Tabrakan antarane motor Innova ambek Prauto rombongan anggota Primopolda Jatim Kompi Telu Batalion Jaiki ketatian nang talan raya Bojonegoro Mbabat Desa Sukowati Kecamatan Kapas Kabupaten Bojonegoro bengi wingi. Rombongan Primop iki tabrakan nang talan pas ape muleh samarine ngamano dina buruh nang Surabaya derek. Tabrakan iku kawitane pas Prauto rombongan Primop mlaku teko arah Surabaya ape nang Bojonegoro. Lah sampe nang panggon kedadian ono salah sijine minibus Innova plat nomor S1448AV sing disupiri Siti Hanifa 23 tahun warga Desa Sukawati Bojonegoro sing mlaku teko arah Papagan ujuk-ujuk oling nengen dadine nubruk Prauto rombongan Primop iku. Goro-goro tabrakan iki montor Innova riyek sauntara Prauto rombongan Primop mek rusak endeng. Ga ono korban nyawa nang tabrakan iki, tapi sing nyopir Innova kudu diplayokno nang rumah sakit polahe ngalami jatuh. Sauntara iku Kasat Lantas Polres Bojonegoro AKP Igusti Bagus Krisna Fuadi sing teko mbarek anggotane langsung lakono evakuasi kendaraan sing tabrakan, mbarek langsung ngatur lalu lintas sing sempat kesandhat. Samsul Alim, CTV.